Jangkrik. Mas Panjul iki. Mas Panjul iki jan jangkrik iki. Iki wong Blitar tangga desaku iki. Eh, jarene manuk kecepit ning ngene cewek iku tergantung lek ku goyang jangkrik. Senjata makan tuan, tergantung lek cewek iku gak ngono konsepe Om Panjul ya. Gak ngono. Masalah iki gini, eee, piye rasane manuk nalika kecepit nggene cah wedok. Maksude ijlik-ijlik, pas nalika anu no, ora tergantung lek goyang, ora ngono konsepe. Beh Mas Panjul jen njaluk njaluk dimut tenan kok. Maksudnya iki piye rasane nalika kecepit iku, lek cewek kan keri, terus pokoke enak sadu. Lek cowok iku piye ngono lho. Jan masih gak jelas.